mah. Alah. Mboten minggah mriki Mbak Uti. Uti, oh tasik tampa daya Mas. Utinya tasik tampa daya. Sing duwe kepilot pokoknya Apa Mas? Kepilot. Kapelot. Aduh. Kapelot. Ya. Sanggule kecer. Oh, agak lali Pak. Wes tak kei kok iso. Sapa sing nyanyi? Hah? Sing Iku. sapa? Oh iya, Mbak Pipit lah. Asline yo iki lagune Mbak Pipit aku gak penak seperan ya Mbak ya. Aku gak iso nyanyi Gubuk Asmara. Ya kagem Mbak Uti niki, Ceh. Ayo semonggo. Aja tetap sakjroning Pauti. Alah, boten kersa minggah mriki. Nggih. Joget mingga pripun Mbak Uti? Boten, tengah ndak mawon. Nggih. Alah. Aku sampean ya. Sing biasane sing hobi munggah joget iki lho. Nggih, pasukan jogetnya pundi, Bu? Bubaria, monggo Bubaria. Bubaria monggo. Monggo lho. Pasukan jogetnya dikumpulkan dulu. Lagunya apa? Nah. Lho Pak Tri, ayo Pak Tri. Sing ndi to? Pak Lili. Pak Lili ini. Pundi? Ingkang pundi Pak Ingkang Lili? pundi? Request apa Pak Kapilo. Lili? Oh Kapelo. Dereng badon iki lanjut. Nggih, badon iki Utine diparingi riyen Gubuk Asmara. Ditelas keriyen. Nggih. Dibar keriyen dereng. Karep Sik pucuk to, Kak. wis tak rungokne ket Lah, mau kok iya. Gubuk Asmara iki enek cerita apa to jarene gubuk iki. Tekoni Mbak Uti lho. Lah ya, ket mau Gubuk Asmara iki Mbak Uti enten cerita napa kali gubuk Mbak Uti? Tunggu Pret nggih. Aja tetap sakjroning ati dan lempeng saya marah ati ayo Bu mangga mriki aku kowe dadi garwa
rasa Potong-potong katangan asmara Kupong kae perwati Dewe Cuma asa Kupong kae kawati aku bercerita Wayang nganti jagat rina Tuh, Boyos iya mas Siapa mas jenenge? Boyos Mas Boyos Aman mas Boyos? Gak aman? harapan bangsa pupus boga mas Terno sontek iya, terno sontek Oh iya iya, bareng ini terno sontek ya Ayo bu, mangga, ingkang badhe minggah Alampun Alampun monggo 10.000 apa-apa Oke, 5.50.000 angsal bu Angsal kok iso. Angsal, kula niku Neriman, riman Pak. anjing Saentene lah bu Saentene ning totoke kabeh. Entene napa? Kula nggih beto kok bu Nek gadah gabah nggih kula Kula angkut mas mas kok Ala lho, pripun? Sias napa mboten? Mangga Mbah Uti. Iki Mas. Apa? Kan gadah damel niku. Mboten. Ibuke sing gadah damel pundi? Bu endi mau ya? Tang mriko lho. Tang mriko. Tang Iku lho. pundi? Loh, kok diding-didingan Dudu berarti iki didang-didingan. Mas, iki berarti konsepe donatur kabeh gitu. Lah padha sing dikajet ya. Catatan sakjroning ati. Ayo Mas. Tatan. Saya marah. Lalayo. Aku kowe dadi garwa. Dadi garwa. Bareng golek ning kupong asmara. Spesial pamundhutane gebok asmara saking Bauti sampun. Nggih. Badhe ngersake napa meleh, Bu? Pepele. Ah,